Nang rumpel ini malah mending malah. Iki anu bolo setere sing ndase abang lho bolo kayak rame dulur pokoknya kene ngene-ngene komplit lur pokoke lur ya. Pokoke ngene-ngene komplit ora tak ketokne. Ora tak video. Izin. 1300 dulur iki dulur ya. Iki 1300. Nah, iki berarti iki betina umure berapa Kang? Padha umure ngene ya. Wis ya, aman ya. Wis neng sor. Oke, siap. Oke lur, selamat siang. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih bersama channel Marvis Official lur. Hari ini kita masih berada di Ngebel ya, Ponorogo, Jawa Timur. Ki suwi anu lur, suwi rangonten lur ya iki. Hari ini kita sinduin yang beri ya. Seperti biasa untuk tema hari ini masih di anu lur, di jual kambing ya lur ya. Jual kambing bakalan bahan breeding sebagai ekonomisan bolo ya. Nanti untuk nomor telepon seperti biasa ada di layar video lur, atau di link deskripsi. Alamatnya lebih lengkapnya kita di Desa Ngebel, Kecamatan Ngebel, Ponorogo, Jawa Timur lur ya. Hari ini yang kita lepas ada 4 lur ya, 4 ekor bakalan calon bahan breeding komplit jantan dan betina bolo. Yuk kita mulai lur dari sini lur ya. Ini jantan ini lur ya. Iki warna spek idamanmu lur, iki warna jerabang dawuk lah iki lur ya. Iki sing kae sing jantan iki lur ya, ki jantan iki sing betina. Spek ini iki sama nilai dhewe lur ya iki. Spek ini iki. Dan kebetulan hari ini cuacanya jos sekali lur ya di Ngebel. Biasanya udan ae lur. Ya iki mau kebetulan terang terus langsung tak liput. Nah, berarti ada 4. Kita awali dari mana iki yo, Kang? Iki dari sini Kang. Sing dari yang betina bolo. Yuk kita awal dari sini bolo. Materi pertama ini betina bolo ya. Anak tunggal Kang ya? Anak tunggal. Dua bersaudara. Oh, berarti itu tunggalnya loro. Berarti sepasang. Pasang. Oh, sepasang berarti iki lur. Kita awali dari sini dulu ya. Iki dari sini dulu betina. Iki lur ya sebagai saya tak dedekne bolo. Nah, sampai nilai sendiri iki tok-toke pasar kambing iki lur ya. Pasar kambing murah iki lur ya, iki lur ya iki. Nah, iki untuk TB gak usah ditekokne. TB karo umur mungkin standar lah iki lur ya, cocok karo umure. Spek daun telinga langsung sampai nilai dewi calon babon lur ya. Iya nang petake lur ya iki. Umure piro iki, Kang? 3 bulan setengah. Umur 3 bulan setengah bolo iki ya. Iki calon babon maksud kami. 3 bulan setengah. Diinceng pentile aman loro bolo ya, pentile loro. Langsung kita bocori permintaan berapa ini? Kang? Piro Kang iki? 17.50. 17.50 berarti ki 1.750 iki lur ya iki. 1.750 materi pertama betina umure 3 sasi setengah iki lur ya iki. Sak sepil iki, terus langsung geser sing pasangane berarti yang ya. Iki pasangane iki lur ya iki, pasangane iki. Iya calon jantan juga. Iya, berarti mau betina iki mau jantan sepasang ngono Pak Jun ya. Iki. Umure 3 sasi setengah dulur iki. Gak sangler sih Kang ya? Aman ora sangler bolo. Aman iki disepil pasungane. Is. Terus untuk yang jantan iki permintaannya berapa ini Kang? 18. 18. 1.800 bolo. Iki yo idamanmu lur, kemarin requestmu iki cari kambing calon pejantan pacek iki sing regane ekonomisan 1.800 bolo. Lah tok tuku sak pasang iki oleh ya iki. Nah iki. Lah iki lur ya. Terus sing iki sing kepala coklat speknya sampe nilai dhewe lah lur ya. Speknya sing ini sepenting pokoke bedune sehat lur ya. Calon babon niki warna kepala tak sepilih pasung daun telinga lur ya. Niki untuk bahan breeding ekonomis dulur iki ya. Umure piro iki Kang? Umure 3 bulan. Umur 3 bulan dulur ya. Umur 3 bulan sing iki. Nah iki sing betina sing kepala merah ya. Ki piro Kang sing betina iki? Wah, 13 Mas nego. 1.300. Balik lho dulur. 1.300 dulur iki dulur ya. Iki 1.300. Nah, iki berarti iki betina umure berapa Kang? Padha umure ngene ya. 3 bulanan. Umure 3 bulanan. Iki sing kepala merah betina. Terus geser sing iki Kang. Sing iki. Sing rada anu lho iki setere iki. Iki setere ya. Iki setere iki jantan berarti pasangane kae Kang ya. Pasangane kae dulur.
Umure berarti 13,5 ya? Anu Mas iki dhewe-dhewe babone, Oh. iki anak tunggal. Oh berarti udah pasangane ngono ya, Kang? Oh, udah pasangane dulur. Berarti iki dhewe-dhewe lho, induke dhewe iki lho. Nah, induke dhewe sing jantan iki kepala coklat. Umure berapa mau, Kang? Umure 3 bulan kurang IT. Umure 3 bulan masih kurang dulur. Dote apa, Kang? Aman. Iki dote. Kalfolak. Oh, dote bantuannya kalfolak dulur. Wih, kira tuh apik dulur iki lur ya. Calon pacek iki lumayan iki lur ya. Tak sepele telingane lur iki lur ya. Nah, iki dulur ya iki. Umure 3 sasi kurang. Kurang, heeh. Oke, siap. Permintaan untuk yang ini, yang jantan berapa ini, Kang Jumali? Oh, kali 2,5 Mas. 2,5 nego apa nanti wi? Ini ku sak witi. Nego tipis. Iki lur 2,5 nego tipis lur. Lah. Oke, siap lur. Hari ini kita gelar semua full buka-bukaan tanpa ada kata japri lur ya. Berarti ada 4. Terus iki Kang iki pomo enek permintaan kemarin kan banyak cari yang sepasang Kang Jumali yo. Nggih. Misal kita ambil sepasang untuk yang kepala merah Kang. Kita ambil sepasang Merah ki yo. cara sepasang bukae piro ya, bukae rego ya permintaane. Ya wis. 37 nego lah. 3.700 masih nego berarti sepasang sing iki dulur ya. Sing warnane kepala coklat iki lur ya. Tak sepile. Iki sing sepasang dulur ya, kepala merah. 3.700 ya. Ya. 3.700 iki dulur iki lur ya. Iki pasar murah lur iki lur ya. Terus iki Kang mau pasangane Kang sing kepala hitam. Diborong ku ya 3,5 Mas. Iki 3,5 loro. Oke, iki 3,5 lur ya iki jantan betina komplit. Pokoke didol murah. Pasangan iki lur ya wis iki pokoknya lokasinya ngebel lur ya Ponorogo. Sementara yang kita lepas di kandang sini hanya 4 saja lur ya. Di kandang sini 4 ekor, 2 jantan, 2 betina. Sing iki mau pomo diborong loro lur ya diambil kabeh, 2 iki 3,5. Ngono Kang ya? Nggih. 3,5. Terus sing iki mau 3.700 dulur. Ngono Kang Jumali ya? Nah, mungkin seperti itu lur ya. Ki gak usah disepil babone Kang Jumali ya. Gak usah ya. Nah, disepil anak-anak tok lur ya. Iki karena cuacanya agak tidak mendukung jadi rada kesusu dulur ya iki. Sampun Kang ya? Nang jero nang ora? Aman wis iki tok Mas. Oke neng babon-babon doro. Ora enek. Wis siap. Nah, kita lanjut lagi lur ya, tak sepil lur ya. Mungkin ada yang masih penasaran iki materi ekonomisan lur ya. Kita ulangi lagi untuk yang jantan tadi kita buka di angka 2,5 dulur. Ya Kang Jumali ya. Kita buka di angka 2,5 itu pun masih bisa dikurangi alias nego dulur ya. Nego ini tipis loh dulur. Lah terus iki mau lek dipedhol siji pira kemo Kang? 13.300 dulur ya. Sing 1.300 iki kayak 3,5 loro. Es dulur ya. Infone seperti itu dulur ya. Kene bibimu banter Kang? Bibimu banter ora? Banter ya. Sip. Dot kabeh iki. Ora. Terus ndi? Sing irung tok iki kan bapakne tuwek to. Oh, heeh. Mung keinginane ngawene Claudia anu digoblok. Mosok? Iya. Kan iki. Ngono lho. Dote kalpolak iki ya. Dote kalpolak susune. Kalpolak dulur ya iki. Untuk bantuan susu dot di sini menggunakan kalpolak dulur ya. Oke dulur kita masukkan dulur ya karena ini waktunya sudah sore kayak cuacanya hujan ya dulur ya pokoknya lek sampean kok pengen golek bibitan bahan breeding ekonomisan bisa langsung saja nanti kunjungi di nomor telepon karena waktunya sudah sore terus cuacanya juga mendukung belas lur ya karena musim rendeng lur ya dilebokne ya karo tak ngecek ning jero kandang lur ya soalnya ning jero kandang ya oke materinya tapi urung didol iki lur ya. Tak bareng nih. Tok ben nih. Komburi ya. Yo nyewu lur. Nyewune ping pira? Nyewune ping pindho punjule separo lur. Yo nyewu.
sewune ping pindho didobeli separuh. Tahu itu kan tadi. Oh. Nah, penasaran pengen ngerti kandangnya iki lho. Kandangnya sederhana ya. Kok ternak sederhana, isine nih ya lumayan lah. Jadi spek-spek tanen lah lur ya. Ya masuk. Pisan. Sudah tak buka semua harganya di sini. Nanti tinggal koleng-koleng di nomor telepon. Nah, ya toh. Harus lur sehat kabeh kok dulur kowe. Wis kono? Makan kan? Enggak, urung. Ora ngerti kae. Wis Ngarit. Mansip. Berarti anak-anak iki kan? Jantane mau. Itu. Berkeranda. Ya lur, berkeranda lur. Wis dingi bocoran berkeranda. Ning kerandae kowe pengen ngerti ya ning Japri ae polo. Ya. Oke lur sebenarnya ning kene iki oke materine, cuman yo sing dilepas yo cuma 4 ekor tadi. Untuk sementara yang di dalam kandang-kandang sini untuk tahap breeding ya, untuk tahap breeding sendiri. Duh, hutan polo. Berarti sing kepala merahmu babane kuwi, Kang? kae, Pan. Iki. Baik kuwi to? Lha iki babane sing ndi? Sindi. Sing iki. Iki kae. Oh sing dasir kae? Nah, kira wis meteng iki, wis kawinan. Oh. Alah. Anil. Iki jantanmu umur piro iki? 2 tahun setengah. Masih enom ya. Perhati. Tukul panan dhewe sih. Iki tangan dhewe. Panan dhewe. Ngetoni barang kuwi. Ini mah kulon. Mone Kang, Tunggal sing paine nang arang-arang lho. masuk anak-anak iki kae. Yo. Lumayan lah ini pajak lur. Tapi ki urung ditokne lur, urung ditokne ya. Jange elek, Mas. Kandang iki selak wis apa-apa. Iki dikira ketok ora disebutne ning kene. Dusen ndi tunggale? Iki tunggale akeh. Apa aneh? Bapak niki? Babone kae. Oh, alah. Nah, iki lho, iki babone iki sing kepala coklat mau betina. Sing 1300 lho, Bolo. Oke, sing 1300 ku babone iki. Jadi cara gen iki rupane ndase yo coklat, Lur. Jrak iki. Kepala hitam. Oh, tak hubungane. Iku mana ngene tok nisan iki mau. Oke, sampeyan ning kene lho, jane oke. Wes sampean kok berkunjunge nang kene lur ya, nomor telepon tak tinggalin nang video sampean dolan rene. Mesti kowe enes entuk minati monggo langsung dicek nang kandang. Oh, ngono iki lur ya. Rame dulur pokoke kene ngene-ngene komplit lur pokoke lur ya. Pokoke ngene-ngene komplit ora tak ketokne. Ora tak video. Izin. Oke dulur ya, hari ini kita masih berada di Ponorogo, Desa Ngebel, Kecamatan Ngebel, lur ya. Video Marvis hari ini kita akhiri dulu, lur ya. Mungkin ada yang minat calon bahan breeding ekonomisan, lur iki lur ya. Sudah kita buka semua. Iki diborong loro iki mau ki 3700 lur iki ya. Sing kepala coklat speke wis sing iki lah lur sampai nilai dhewe. Sangat cocok untuk para ternak pemula iki lur ya iki. Mungkin seperti itu video hari ini, kita akhiri. Selamat siang, salam hari, salam semangat, salam sukses. Akhir kata, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.